Wong nyanyi kuwi kudu artikulasine jelas. Ya. A, I, U, E, O. A. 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 Gula Jawa dirunce-runce. Weh, Mbok Dik. Saking pundi iki? Anggap mek mbak lah alah dinteni aku lu lagi teko malah mbok takoni lah niki kok nembe duge ya biasa to ya lho mbok de liki turunan ratu ki ratu ki apa rai tuwa apa piye kok ya pripun kabare pangestunipun piye kabarmu wah sehat alhamdulillah santri nggih sehat ndara alhamdulillah nggih alah jan munyuk-munyuk kuloro ki kok le alah ya ora munyuk lho la iki sapa ta ki ya tunggale munyuk santri abdi jenengan lah niki kok rupane kok kaya ngono aku kira duwe lho santri kok enak wah ndara ki kesupen kok dangu mboten panggil terus ngoten kalih kula ndara. Lho ora le ora. Eh halo sayang. Ya Allah. Aduh, sopir truke malah halo sayang sing dandan kate esuke malah den dhisik ya nglangsir. Ora le ngono. Iki piye aku ki lho wis munggah tekan kene kok. Lah nggih ngoten wong ya lagune wis mandek kok. Wis mandek yo aku tekan munggah. Sampai diantu-antu Pak Sugiyarto. Oh nggih Pak Sugiyarto. Pak Gi, I love you. Pak Kiki pacarku mbiyen. Oh, sak durunge ngerti nek aku asline lanang. Bareng saiki wis ngerti ya, wis dianggap koyo anake dhewe. Lah ya pas nika tindak mriko, heeh. Ngendikane ya Mbak, ya Mas, aku biye ya Mas, anu nyeluk Mas Joko apa Mbak Joko? Lho, wah, Ki Ndara Laura. Wis rasa dia, rasa dirembuk. Apa anane kaya ngene ditampa. Nggih, ndara nggih. Sing penting ki ra ya urip. Nggih. Timbang kowe lanang ra iso urip. Kowe iki lanang ra iso urip. Ya ora nek gathukanmu gathukan karo kowe kok urip. Sing karo kowe kuwi ya iso urip. Ya karo kaya ngene urip. Lambe muncul, Jul. Ora iki ning kene iki aku wis tekan kene, kan kudune kan ya nyapa karo para tamu undangan. Lah ya nyapa. Nggih ngaturaken sugeng rawuh Bapak Ibu sedaya. Nggih. Nggih, wah jan akeh banget tamune. Akeh lah kaya nggonamu. Nggon aku ngopo? Duwe gawe kok. Oh tong dhisik anu lho, pas anu sungkem karo Rama ibune. Piye? Duh Rama kalian ibu nyuwun berkah pangestunipun. Pake terus ngene iki. Ya nduk tak pengestoni muga-muga esuk nek wis di wis dadi manten ora enak apa-apa. Blas. Bandika iki ra ndi apa-apa blas kadol kabeh. Oh, saiki buka rumah makan. Oh, rumah makan to. Rumah makan nang tengah desa. Iki critane nggo sapa kuwi aku ngono to. Pripun? Aku apa kowe iki mung critane nggone. Iki ne. Kok ora tak amini amin lho. Saiki aku lu batang kok. Orang aku tak nembang mosok teko kene kok njur ngomong tok iki lho. Apa aku iki penyiar radio apa piye? Lah iya nembang. Jenengan iki kabeh ditenggo, jenengan ke nembang. Ajeng nembang nopo ndara monggo. Tenggo iki rak kita sing nggo nyiduk banyu terus dikerek. Kae timbok. Hah? Timbok iki rak kon dhuwur jiblok-blok ngono kae timbok. Kae tibok. Oh, tiba ki lak kuwi, mikir saya. Aku nembang dibawani sik kagem Kang Mas kula ingkang kula tresnani. Mas apa? Ki, Mas Ki to ya. Oh, mangsane padake aku ngesir kowe ngono, Rasudi. Ngono ora ngetok-ngetoke ndik ben ya Kang ya, jaman awake dhewe anyaran. Dilus-lus ya. Wis kok nembang, wis meneng kok. Kang, suarane apa tenan? Urung. Kowe ngadeko to kok le nyambut gawe iki mitra kerja iku kudu padha-padha le. Padha-padha wong ya juragan karo pelayan. Yen ning tawang. Ulat gedhe. Apa enak wong wedok kok gebrese kaya iki jenenge teknik vokal. Oh, teknik vokal pas nyanyi ki ihi. Ana lintang.
kaya mujair. Kain kaya ngene kok ora sapa to sing ora gandrung. Iya ora jare mitra kerja kon melu nyandi-nyandi. Lah kowe iki apa ayang-ayangku saben mlaku kok terus ngetutke? Ora ngerteni apa ya nek aku ki sapa. Lah anu Mas, Bro, mengke makme ngangge sambel goreng. Lah kowe ndok. Ndok ora iso wedok, ndok. Kayak pas legen tuh, pas legen. Gentenan sampean, sampean. Cahayu. Cah lemu. Sapa ngomong lemu, he? Sapa sih ngomong aku lemu? Kowe terus arep ngarani nek lenganku kaya pohong ngono to. Cahayu ngono? Iya, Kang Mas. Hei, terus. Hei. Lu ngora. Hei. Ayo, ayo. Hei, lu ngora. Kaya ngoyak wong. Mbok yo aja dak sia to Kang Gareng. Aku mesti sia-sia karo Gareng. Kowe iki ya kebangetan. Wong ayune kaya ngono kok ya mbok dak sia. Rumasane iki aku ki apa wong wedok palsu apa aku ki asli? Asli. Asli. Wah karo wong loro wong telu kuwi ki asli ya padha ayune. Oh, asli. Mau bedane kono mlethek aku selonjor. Ora Kang Mas, ora. Eh, tak kandhan. Apa? Sok ki yen nyukur jenggot karo brengose sing rata. Lah mbok ya wis ben kok karep-karepku dhewe kok ora entuk. Ketara ya. Pitikne aku mau kelalen. Lali gawa kerokan. Ngisor kene iki kurang resik. Endi? Lah kene iki. Iki to. Apa ya dadi dibedoli? Lah ning kono peten. Kowe mbuka wadi to, Mas. Ben wong-wong padha seneng nek aku dikelol. Ayo, ayo dhewe. Kowe ngendangi kok ya ora genep lho. Cahayu aku ngenteni. Kang Mas, apa diajeng? Mbok ya aku dikandeng apa? Iya iya iya. Marang mega ing kasa. Yen kaya ngene aku cedak kowe suwe-suwe ra kuat Kang Mas. Mergone ababmu mampu. Sok yen kelakon Trik. Piye, piye? Kelakon niki dadi garwaku arep kapake. Omah keramik tingkat loro kae nggonono sik enek asine. Omah keramik tingkat telu enek asine kon nggone aku. Iya. Neng jebres. Kuwi rumah sakit ya nyuk. Kok le aja sia-sia lho ya matur nuwun Kang Gareng. Oh son sik iki mau jenenge sapa? Cantri. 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 Oh. Cantri candrane kaya kire. Son takon waar teni reki Jan, suaramu ki ngangeni lho Mas. Jane niku suantene sae lho Ndara. Saene. Mode enjing wau ajeng budal mriki niku kleleken. Kleleken apa? Isi dandang. Janji janjiku eling. Sumedatra lalas. Kowe nyanyi apa nangis? Diturutke. Kowe bawa apa nangis? Bawa. Jajal meneh. Kowe bener ya. Janji, janji, janjiku eling. Sumedot ra sing pancen bener
Wong nyanyi kuwi kudu artikulasine jelas. Ya. A, I, U, E, O. A. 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 Piye Kang Gareng kuwi entuk apa? Itu ora usah gagas. Wong bar golap kring kok dilepone asine. Rasane asin malah kurang ratu kuyah kok. Aku kan mung negeske to, Mas. Sampai nyanyi kudu sing jelas, artikulasi A I U E O ne kudu jelas. Kuwi mau wis bener. Ning rasane piye? Artikulasine kudu pas. Artikulasine kudu pas. Jadi lafale ben cetha ya A I U O. Ya, piye? Nah, baleni. A I U E. Kok ngarep kok mburi? A I U E O. Kok ngarep apa kok mburi? Terokno. A I I O I I O. Jajal nek aku. Ya. Jajal kowe. Kang. A am A I I U U E E O O Te ora mengok. Lah wis ki panganan. Mangga dilajeng Dara. Asin tenan. Piye to iki? Tangi sing tias nganteni padang re wasine lha alasan kowe iki alasan bola nggih monggo dataraken ndara kagem sedaya para tamu wonten mriki sedaya nggih. Mas Ki iki nyitanke putrane dia di sapa? De iki sing ditetake sing ndi to iki? Iki lho. Heh? Apa ya iki? Oh ki gambare beda. Aku. Oh kuwi kowe to? Masyaallah. Lho. Apa ya gambare pujo kaya ngono. Nggih, kagem adik kula, Dik Nisar Nasiruddin. Nggih. Semoga kelak menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Halo adik, jadi anak yang soleh.
dan ya nanti berguna bagi nusa dan bangsa ya Dek ya. Wes jan piye yo bagus kaya papae. Sendi ta, Mbak? Hah? Sendi. Sing ndi? Mosok ra ngerti lho Kang Mas. Den aja. Iki lho sing piye ini bagus kaya aku. Oh, Den. Bagus, aku jari ayu. Aku? Aku ra mesti kok Mas, tergantung kebutuhan. Oh, kebutuhan ini ini ki ayu. Ini ki ayu. Melek sithik ya lanang kok ya. Iya. Campur sehari langgam langgam yen ing tawang ana lintang nggih pediaturake jangkep bawane lah iya to kok pokoke niki kene dikumpliti kabeh-kabeh dikumpliti Mbak mergone wargane kene iki budaya kabeh Mas sampean asline ngendi aku asline Demak Demak kelahiran asli heeh kelahiran asli Demak jane yo mung dempet rono ngalor sithik ngidul ngalor sithik perbatasan ya Mbak heeh nah, wah asline Demak ta Mbak ora Solo to. Eh? Kok iso teko Solo piye critane? Teko Solo? Mm-hmm. Critane iki aku mbiyen kuwi asline mbiyen dudu uwong, Mas. Loh. Kok dudu uwong? Aku kucing ning pasar Bintoro. Terus ditemu wong Solo terus didusi ning Solo dadi uwong. Oh. Dadi mbiyen-mbiyene aku asline kucing. Kucing. Oh, nanti ge kucing. Iye, Mbak Wawin matur nuwun durung nganti lenggah terus langsung nyekel mic. Ya ora apa-apa jenenge nyambut gawe Mas. Profesional. Heeh, di piye-piye ke tetep kita harus memberikan sesuatu yang luar biasa. Betul. Buat warga masyarakat sini. Muka-muka nanti bisa terhibur. Yeah. Ya bisa berkenan di hati panjenengan semuanya. Duki dalu nggih, Mbak? Ayo iya toh ya. Nggih. Siang niki mangke dalu. Mangke dalu malih. Ada
kesempatan lagi nanti malam. Nggih. Oh, gulut uleng-ulengan iki. Nek iki dilus-luske sik. Ah, dilus. Mari ngono digeprok-geprokke. Ya wis. Nggo dipun lajengaken menapa menika napa panjenengan badhe nyuwun artis melesek. Oh, nggih, monggo. Sanese. Mbak Wawin kula aturi lenggah sik. Nggih.